Ndir nang copot. Kok bae kudu sing gedhe ya, Wo? Kok bae kudu sing gedhe? Tapi yang ngersuwit ngono ora nyambung apa kene ora murup sih, Bu? Buru ora murup. Tadi kae lho, Bu. Antara direm ora direm kowe mburi juga kadang ora murup. Hah? Kujene aku aja nekan banget, Bu. Nggak dicongkel lagi, kudunya kok jenekan banget. Jenekan banget ya percuma. Didek iki mung biasane po kalau dadi apa didek bewo cepat. Belum pedil gue apa? Iya nak. Ya. Untuk ya ini kan anu nium nak ya kan besi.